Polda Metro Jaya. Oh nggih. Bawani. Nggih. Rasa manut suarane penonton. Aku arep muni kok ndak dalange nesu aja kae lagi nganu. Lagi bar angkrem. Ngeremi cengelmu. Bar angkrem akeh gureme gatelen nggih. Ben mesti weruh nek kukur-kukur iki to. Mbok pira-pira nek juragane gatel iki dikukurke. Ya wegah nek ngukur pas kono e. Lah kon ngendi? Ayo. Dene tenan kowe kurang ajar. Nek tok piting ndasku. Tak bukake ketek kene ngono. Sida ora? Dina Minggu ya. Dina Minggu kang tak anti Sesuk nek prai anake jak ning Pinus Pengger kuwi. Ya, maru Mbak Tatin kuwi ya. Lho Mas Sugiono. Lho. Ah mesti nyawer iki. Kok sikik to tak wacane sik kok. Den Bagus Sena Nugroho dalem sanget matur nuwun, sanget matur nuwun wis meng ngono kuwi. Ha kok meng matur nuwun, adoh kono adoh kene. Ayo ora apa-apa kok ya sesuk nek ade ngono iki bakal dijamu kok. Jamu piye? Kek cekoki. Lah ya ta nek jamu iki Cekoki ya. Radian madangnya dicekoki. Aku sok mesake lho nek cah cilik dicekoki kajane kok. Kaya penyiksaan ya, Nok. Ya ning ben gelem aku. Rak, nek jenengan kok mah gelem dicekoki. Ah sing cekoki kowe pas kae. Aku ya manut wae. Cekoki ya, Pak. Ya. Rasa duntere aku wis mengo dhewe. Iya. Tinane ngaya Aku bar tok cekoki kae mutah iki. Lah napa? Aku mung nganggo kacu barang tak iling-iling nggo kathok to kowe nyekoki. Lah kacune reget kabeh anane kathok e. Rasane kok langur-langur. Ayo cocok ora guyu. Kowe apa? Pengen dicekoki kowe? Cekoki sing karo dikumbah pisan. Eta. Aku sengit ana wong lanang lamis iki sengit aku. Ya ora. Jotakan dosa kowe. Iki penggemarmu lho. Oh, enggak masuk lho. Masuk. Aku ora ngerti nek nang bis kae nek perjalanan ado ki gayane maju. Lah nek nggon sopir bali mundur nggo HP, kowe turuke di klik. Bali mundur. Terus di medun ngopi ae duduke aku. Pak, fotone Tatin. Tatin po Lopes iki aku. Mosok ora iso bedake lanang karo wedok. Mbok kok kaya ndase Lopes lho. Kok nggon foto kok kaya sirahe Lopes. Kenah Lopes wae gundel kok iso. Lah iya. Lah, Aku yo mrene lho, Tatin kok gundul to iki ngono. lah dodo iki kok. Lopes kok kembar siam ki. Lho. Lopes kembar apa? Wis gak nuwara. Pes. Ayo Mas Geter ketintingane ayo, tekan ngendi? Waktu wetangane malah. Ya. Oh. Ya. Putra Pandhawa tata gati wisraya. Piye nek gereng? Iki piye? Lenggereng piye? Ora iso. Ra iso rasa greng kowe. Rasa greng meneng wae nek. Kon meneng wae kan ngopo? Ayo kon nyembang kok kon ngopo? Kok kon meneng wae?
Kowe iki nek omongan rame nakke pikir. Dene kaya ngono kok ya akeh lho penggemare. Nek omongan ra aku ki marai sengit ya. Iya. Sinden kon maju wangune ya dalem, Pak. Dalem Pak Dalang. Nah, telek. Lah piye to yo? Kebacut mangkel kok dalem Pak Dalang. Medun glek wonten dawuh pripun Pak Dalang ngersake napa, nembang menapa ngono penak kok. Wonten dawuh Pak Seno. Wis ora. Lah pripun kula lenggah malih? Ora, ya iki ana pamundutan kok lenggah malih. Wong ana engkon tenguk seneng ora jamak-jamak. Lah piye to Dalang iki yo ngewohke apa? Dingklekmu nganti panis. Iya. Oh anake akeh jare. Sapa? Dingkleke panis anake akeh. Omong sapa ayo. Anake seprene lagi siji kok. Sing ngomong bapak-bapak kae kok. Ayo, mbok yo kek cek-cek aning bojone wis wegah ki ayo piye? Heeh, wegahe piye ya? Ha iya. Bojone Masa ya? Tahu sik bojomu tau tak jakmo lho kok ora gek diadine sik nilam kuwi ya. Ampun, Pak. Oh, nyedaki bojo kula nek turu niku kaya mblumbang niku lho rasane. Kok kaya blumbang maksudnya? Sak amben kok kanggo kabeh. Jarene kowe iki nek ngelekar ngono kuwi ndi sing milirono, ndi sing bandel. Apa nih sing milih? Blender. Ayo apa sing blender? Kamerawan ra entuk guyu kowe. Sapa cit? Nyuting kok melu guyu barang. Mula gambare obah kok malah Citraksi ta. Kayak Piai Ndringo lho. Pundi niku ta? Piai Ndringo. Mas Dodo apa? Heeh, asline Ndringo mangunan ya to. Jatimulya. Mbiyen kuwi gaweane seneng nonton, gawe kamera terus diangkat dadi kru streaming Dalang Sena. Iya. Ora pinter nyoting. Ini pinter apa? Pinter nginjen. Asline sing dinceng kowe kok tinanggere. Anggere kowe ngadeg rek wis ya. Lah apa piye? Mas Dodo, kowe seneng aku apa, Mas? Modar kowe. Apa? Wah, golek iki golek ra masuk ngono. Awas ya kowe. Kowe numpak bis jual jawil karo aku kok meni ra masuk tak. Ayo. Wah, gandeng HP lah. Lah aku mlaku bareng sikile dipas-pasi ngene iki lho. Ayo wis ben apa-apa kan. Lho saking meni ra masuk lambene Ning iki. ijik enom lho iki. Iki ya aja dijak omong suwe-suwe. Lah napa? Nek jak omong suwe-suwe nek jak omong sithik ngono, piye do kabare? Sae, Pak. Kowe mau saka ngendi? Saking omah, Pak. Engko nek tok jak omong terus ana kowe numpak apa, Dok? Lah kula. Kula niku Citraksi, mulo tak jenenge Citraksi. Bagus kok gagap. Nah. Lah mau nang angkringan mulane kok Mau tak ndek ning ngendi Surabaya kae jagongan raku ning ngarep ta. Kowe engko saka samping mau saka ngarep to. Kula saka samping, Pak. Nyambut gawe apa? So. Aku muni syuting nggih niku, Pak. kene gagap dekno gaya. Ra masuk gundulmu kuwi. Apa ora we? Aku kok wani ro tatin. Tatine wong tuane we minggat kok. Kok disuarani karo anake. Iya. Ayo, Tin. Ki ana sing nyuwun saka Mas Sugiono Polda Metro. Oh nggih. Sing gawe rambuté kaya musang kae lho. Biasane sok nyawer lho. Biasane sok nyawer. Iki pas ora. Oh pas ora. Iki ming ngaturke suwe banget ora mresani streaming. Juga kepanggih malih Pak Dalang. Ya. Ning ngarani aku Pak Senuk. Wo. Pak apa? Senuk. Senuk ki apa? Sena Nugroho, Senuk disingkat. Sugeng pegaran dateng Tirong kula nylimak sangke. Iki asline Piai Ndringo. Ning nyambut gawene. Tantil dasmu lho. Ngrasani apa ayo? Mana jenenge sapa? Senuk. Senuk, Pak. Saya apa? Wis rasa cerewet. Saiki iki Piai Trilong ning nyambut gawe ning
Polda Metro Jaya. Ya, Mas Sugiono kae anggere dhewe ning Jakarta ra mesti nyenuk ning pinggir sinden rambutnya disemir. Ning ya nyawut gawe dadi polisi dadi. Ya. Iki sing ngurus bayaranku nang Depok wingi seprene ya urung clear. Ya. Wis nganti gimana, Pak? Saya harus menggunakan cara apa? Pun, Pak, kula pun ikhlas mboten apa-apa. Ijole luwih akeh. Ya. Yo nyatane yo del rezeki wis. Iya. Teko. Del ndi? Maksudnya tanggapan ning aku kuwi akeh. Wong sesuk aku nek mayang ki ya kowe tak jak kok cerewet ki ngopo. Lah ya urung dikeki kabar le del-del mau ki ono kabare. Akhir bulan ki jadwal metu, akhir bulan jadwal metu. Le metu nek pendak akhir. Saking senenge wae ana sing mau bengi ngejope tanggal 17 Januari 2021 mudhar ora ayo. Warung tanggalane wae reng duwe ya. Lah iya 20 urung ditandangi kok 2021. Mbok gawe, Pak. Ini ya tetep tak tampani wong aku ki. Soale didepi DP iki aku wis semrepet mripat. Sesuk mawon. Lah niki DP-ne kuno lho. Oh nggih, aku langsung tak cukup. Nah, mata duitan ya. Matamu. Lah ora duit langsung seneng ngono. Nek di DP apa ora gelem? Ya ora apa-apa, Mak. Ayo tinggo. Kaya pol-pole lali. Le muni kanca-kanca iki sambatan ngono padahal wis dijaluk sik. Cok, iki nang ngene kancane kancaku. Ayo saking dene do dapusi ya gelem kok mbok yo genahke sok. So nek aku muni iki ngene kancaku ngono kuwi nemoni sing domah niki panjenengan rencangi Pak Dalang. Ngono, wiyaga kuwi salah siji. Iya. Ayo, kayak dibawani lali janjine. Oh, lali janjine? Mas Sugiono Polda Metro Jaya. Oh nggih. Bawani. Nggih. Rasa manut suarane penonton. Aku arep muni kok ndak dalange nesu aja kae lagi nganu. Lagi bar angkrem. Nengremi cengelmu. Bar angkrem akeh gureme gatelen nggih. Kowe mesti weruh lek kukur-kukur iki ta. Mbok pira-pira nek juragane gatel iki dikukurke. Ya megah nek ngukur pas kono e. Lah kon ngendi? Ayo. Dene teneh kowe kurang ajar. Nek tok piting ndasku. Tak bukake ketekene ngono. Sida ora? Dina Minggu ya. Dina Dalam kurung nangka blonyo. Nangka blonyo. Kuwi sing marapi duaku kok sing marapi wong-wong kok. Nah aku ora tau marapi dhek ora tau blas. Nangka blonyo Bagor Brand ya. nek kula nangka blonyo terus betone sepira? Mongko aku ora ndek beton lho. Aku ya ora ndek beton. Kok kowe ngomong karo aku? Lah sing muni nangka blonyo sapa? Aku, ning aku ya ora ndek beton. Aku duwene pongge. Pongge ora. Aku ya ora ngonekke kowe kok ngomongke wong sing domong kok. Kok ndur nesu karo aku. Ya ora nesu maksudnya lho, Lisae lagi munggah disanjung-sanjung aku rung munggah lho wis dunekke nangka blonyo. Aku sing nyanjung Lisae sapa? Wong aku ya ngonekke Lisa mbiyen sadurunge tak temui wah. Ya kan terakhir. Rambute berintik. Iya. Nek saiki pancen mundak ayu, mundak kopen. Wis iso perawatan saben dina. Lah nek aku seminggu pisan facial. Nek Nek kowe facial dicetet apa? Lah emang nek facial dicetet. Ah iya no, iki lho lemak-lemak iki dicetet ngene iki men resik raine. Maksudnya apa Parjo? Dicetet sak ember iki dicetet apane? Kudu aku lho. Lah iya kae sing kenong kurang ajar. Ayo. Ora dalange, ora wiyagane nek karo aku kok embuh lho. Ayo kuwi mulane kowe ngrasakno. Ayo, lha wong iki ya nek ndi ya ngebak-baki entek-entekke. Iya. Ya ora apa-apa. Ana sing ngarani Bagor Brand. Sing ngarani Bagor Brand Sukimin. Iya. Iki Bagor Brand iki aku ya maune guyu. Bagor Brand iki pakanan kewan iki lho, no. Dadi anggepe tatin iki dedak. Iya.
Ya wis ora apa-apa. Marai lemu kok dedake. Hah? Marai lemu. Ha mulane kowe iki kurokno. Ning ngurake piye? Kowe iki lho sadurunge ndek bojo mbiyen. Ngapa? Jaman melu aku mbiyen, wah kowe iki luar biasa anggere muni dandan awake awakmu isih sak Mbak Ria iki. Ora gede-gede banget sedengan. Kuwi lingguh tek ngono iki penonton kabeh mripate tertuju nang Tatin. Oh. Saiki wis beda. Saiki sing do ngrasani iki kae sik tadi sik digawe kok. Oh, kok lemu batu ngono. Sing do omong ki, kok dadi semono to saiki? Ngono. Lah ya kan sepira? Lah ya maksude tok cilikke semene iki ngono. Lah nyilikke piye gemboske? Lah kene tak cublese apa piye? Duwe dom apa? Hah? Duwe dom apa piye? Pring. Pring ya piye maksud Ah iya ora. Yo. Ora jane jenengan ki ngapa ya kok ngelek-elek aku terus ki ngapa? Ora apa-apa, ora ngelek-elek kok. Kok gek cinta tapi tak tersampaikan. Ngapa ngono iki? Ngapa menjet-menjet? Ora kok dadi kowe kok muni cinta tak tersampaikan. Lah ora lho, nek wong sengit ki biasane ndulit lho. Dulit. Aku mau nek ming dulit. Lah Apa? karepe ngapa? Seneng kok ming. Apa itu? Kowe iki ibarat. Oh, Mari mbok biasa. mbok iwetan. Hah? Mbane ibarat mbok timur. Pasti peribahasa no lho nek basa Indonesiane. Peribahasa ki ora kuwi. Apa? Peribahasa kok mau piye peribahasamu, Pak? Sengit dulit. Sengit dulit. Ya kuwi kudu peribahasa, nek peribahasa Nek ki basa. Jawane apa? Peribahasa ki Apa? anu apa jenenge? Air setitik Air apa? apa? Air apa? Kok sik to tak mikir. Lho apa jenenge? Nila setitik. Ada susu sebelah enggak? Ya beda tuh kuwi ya. Ayo malah seneng banget. Ayo, Iki misale anake sapa ta iki? guru kencing berdiri, murid kencing berlari ngono kae. Sapa sing kencing? Peribahasa. Ya ora cocok nek karo jenenge nek wong sengit ki bakale seneng ora malah susu apa mau. Ora lah kok kowe kok dadi ngarani aku cinta tak tersampaikan iki piye maksudnya? Lah mergane kok ngelek-elek aku terus ki biasane nek wong ngelek-elek iki senenge. Ya urung karuan kok ya. Lah saiki tak takon, seneng ora? Sapa? Jenengan. Ora. Tenane. Sik tak ngombe kopi sik. Ben uripku peteng. Lah ngopo? Ha iki kan gelap ya to. Ben ireng to? Heeh. Piye? Ben ireng. Wes nek ireng. Aku kono kok takon aku ngombe kopi ben ireng. Ha wes. Wis ireng. Mbok diputihke. Ora kuwi diurus kuwi engko ndak kanu kalayak rame do. Ngapa? Ayo kuwi mau kowe muni kok dadi aku seneng karo kowe iki ketemu pirang perkara. Ya biasanya kan ngono kuwi nek wong elek-elek iki engko suwe-suwe dadi seneng. Ha iki tak takon kak kowe. Apa? Nek upama aku, heeh seneng kowe piye? Ya aku gak mau lah. Lah ya wes. Itu namanya bertepuk sebelah tangan. Ngono lho. Lah saiki piye arep seneng nek bendina dunek onekke? Dunek-unekke iki ora perkara sengit lho, Din. Berarti seneng? Ora. Lah? Piye to? Oh, jangan GR. Loh, lah nek ora seneng ora sengit berarti seneng. Iki meng ibarate. Ibarat apa? Peribahasa. Lho maksude aku unek-unekke kowe iki mergo aku iki perhatian karo kowe. Kowe iki aja kelemon, kowe aja kebangetan lemu sing rada kuru sithik. Lah perhatian itu tanda apa? Lho perhatian ya, perhatian iki oke banget kae. Gondolan kae perhatian banyak anak-anak jalan, jangan ngebut ngono kae ya oke. Lah perhatian nek aja lemu-lemu? Ya ora apa-apa kok. Aku ngeman karo kowe kok. Wong lemu ki. Piye? Nek ora seneng jajal tak gandrung seneng ora wera aku. Ah kok kowe iki bendina gandrung kowe. Kok sik to? Kowe iki aja kok nggayuh dalang. Lah ngapa? Karo kamerawan kowe ditolak kok. Nek pergane kan kae meng ngapusi kae jenengan kae padha jenengan lho. Apa? Atine meng do ndobos kabeh. Do ngadeg do.
Ngadeg kok tak. Ngadeg dah. Iso ngadeg ora kowe dah. Ah, karo KW ditolak kok. Monggo kae nek omong gagap. Nah. Lah ya aku gak nek karo kowe, omane dadi. Oh nek karo kae berarti gelem. Ngejak piye? Geleme ro sapa? Ayo, ngono. Yo, maksudnya apa? Ngono nah. Bener. Yo, saiki yo. Burung kena kan. Meneh. Ke. Se. Oh, coba sini. Ayo jajal aku gandrungan coba mbok menawa engko gandrunganmu iso gawe renaning atiku. Jane aku ra iso sih gandrung ming waton nembang wae. Elah aleman. Apa ta? Kata-katane iki jane aku ra iso sih. Lah piye? Ora sak nganggo sih. Lah nggo apa? Wah, jane aku ra iso. Ngono kepenak. Jane aku ra iso sih. Mergane aku pancen ra iso gandrung sih. Mergane ngono lho sih. Lah watu dhewe. Tumbas kopi sih.